Halo, konyo apa blok KP, pripun kabar? Selalu tatungan omu gumugo konyo KP iki selalu diparingi seger waras lan dilancar nur rezekine. Bali maneh ning channel oblok-oblok, channel berisi rasen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi sadurunge lanjut nonton video ini, ojo lali konyo oblok-oblok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben konyo KP iki gak ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host oblok-oblok iki, ya kan. Nah, kaya niki cara mbak iki cara lagi apa ngarani mitati ngetoki apa kacang panjang. Nah, ngarani kan ngono ngetoki lah ya kan. Ya mati karo kuku ngono gampang kan wong jarang buah ya kan. Nah, soalnya selain nang iki cara kon kemasane kon peno apa kepengin dikon masakne iki sayur bening ya kan, kadang kan seniwe kacang ku senengan sing lanang. Makanya kaya mbak ini memang berbelanja langsung di teti tipi teti ngarani lho wong Jawa kan di ima dipotong-potong lho wong Jawa ngarani kan di peteti ya kan cara di peteti cicili terus digawe sayur bening iku mang soalnya kan yo sing lanang kan seneng mungkin iki ana tamu ya kan dadi mbak Eken yo wis apa marane tamu dhisik mungkin bu tanggane bu sapa kan yo ora ngerti. Oke kanca-kanca mungkin juga video sukaku muga-muga kanca-kanca bagi selalu senang lan terhibur karo cerita singkatku, sampai jumpa di video berikutnya, bye bye.